Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in amma ba'd. Ya arhamar rahimin. Ya Rabbi, ya Rabbi.
Ya Rabbi faghfir lana, ya Rabbi faghfir lana, wa kulli awanihim wa rij'ana muslim. Sarang-sarang noto niatipun mugi-mugi kita sedaya anggenipun ngaspikantuk ilmu ingkang nafi kadosa kelantaran kawilujengan kita sedaya donya ngantos dumugi akhiratipun. Terangaken pecah belahipun umat Islam saking golongan Al-Jahmiyah. Ya al-qailu bi madhhabi Jamin bin Shafwan At-Turmudi wa innahu la qudratal 'abdi bil kulliyah. Golongan Jahmiyah wong sing berpendapat si beraliran Jahm bin Shafwan At-Turmudi wa annahu la qudratal 'abdi bil kulliyah. Golongan Al-Jahmiyah itu golongan atau kelompok yang berkeyakinan bahwa semua manusia itu tidak mempunyai pekerjaan secara keseluruhan. Maksudnya menungso iku ora duweni penggawe sama sekali. Engga sepindah golongan Mu'tazilah zamu anna kullama alaihi wahmul insani fawa makhluqun. Zamu podo nyono sapa golongan Al-Mu'tazilah anna kullama ing satemene kabeh barang alaihi kang iku ing ngatasé ma wahmul insani utawi bayangane utawa wahame gambarane manungsa fa huwa mangko taima iku makhlukun makhluk waman uta sapane wong iku idaa dakwa sapa man annallaha ing satemne Allah iku yura bisa ditingali sapa Allah fa huwa mangko taima iku kabirun wong kabir kahtiqadil mu'tazilati koi etikadi mu'tazilah nekodaken adamar ru'yati ing ora anane weruh al-bariya ing Allah fil akhirati ing dalam akhirat au adama adabil qabri utawa ora anane siksa kubur au na'imi utawa nikmat kubur. Engkang artosipun kirang langkung anna kullama alaihi wahmul insanu bahwa makhluk segala sesuatu yang menjadi dugaan manusia, segala sesuatu yang menjadi waham, dugaan, bayangan manusia adalah makhluk. Waman idza annallaha yura fa wa kafir, barang siapa mendakwa bahwa Allah itu bisa dilihat maka orang itu dikatakan kafir. Katikotil mu'tazilati seperti itikotnya mu'tazilah menikotkan atau meyakinkan adama ru'yatil bariya fil akhirah, tiadanya orang itu melihat Allah dalam akhirat.
atau tiadanya siksan kubur atau nikmat kubur. Dados intinipun ngeten, golongan mu'atilah menika kelompok utawa golongan sing duweni keyakinan wahmul insan fawa makhlukun, dugaane menungso, kabeh dugaane menungso, bayangane menungso iku dikatakan makhluk. Banjur sing duweni dakwa, usta sing dakwa nek Allah iku iso didelok, nah iki wong iku diarani wong kafir. Iki cara golongan mu'adilah. Dadi golongan utawa kelompok mu'adilah menika kelompok yang mempunyai bayangan, dugaan, dugaane manungsa iku diarani makhluk. Ane cara kita lajeng dos pundi? Nah, dugaane menungsa iki ora mesti makhluk. Kita menduga Gusti Allah, ayo Gusti Allah kudu makhluk. Allah iku Maha Khaliqul Asya. Dadi ora mesti ane cara golongan mu'atilah apa yang diduga oleh manusia itu semuanya makhluk. Lajeng wa manidda'anallahu yura bahwa kafir. Sapa sing dakwa? Sapa sing ngarani Allah iku iso didelok? Wong iku sing ngarani ngono iku jenenge wong kafir. Nah, sedangkan cara wong Islam ala Ahlussunnah wal Jamaah boten ngaten. Allah iku wujud. Kullu maujudin yasihu ayura. Barang sing wujud iku sah didelok nganggo mripat. Mung ana kalane terjadi di dunia atau di akhirat. Ana seneng dunya contone apa? Barang wujud sing iso didelok. Lah kaya kula panjenengan sedaya menika wujud iso didelok nganggo mripat. Lah Gusti Allah wujud ning ra iso didelok ana ing alam dunya. Bisane ana ing, tapi sing jelas kan Allah itu bisa dilihat. Allah bisa didelok nganggo mripat ana ing akhirat. Tapi bukan berarti Allah ada di akhirat itu tidak. Dadi Allah tetap bisa didelok. Bisa ana ing akhirat. Nang donya sama sekali tidak. Mboten saged nang donya. Wa man idza ru'yatallahu ta'ala fid dunya fala syakka fi kufri. Wong sing dakwa, wong sing ngarani Allah iku iso didelok nang donya, berarti wong kafir. Allah ra iso didelok nang donya. Bisane didelok ana ing akhirat. Dadi nang donya iki Gusti Allah ra iso didelok mergo mripate apes. Matane apes, matane ra kuat melihat Allah. Ngopo Gusti Allah kok ra iso didelok? Kadang-kadang wong dhewe sok uga ora do ngerti. Allah ki ora keto. Ya ngopo kok ora iso keto? Kok ora iso diwero iki sebab apa? Nah, mergo mripate napa? Apes utawa mergo saking cedhak, saking cedhake. Barang iku nek cedhak banget malah ra keto. Sesuatu apapun yang dekat, sangat dekat, justru malah sulit akan dilihat. Alise menungso iki cedhak romoto didelok ora iso. Mata idep malah gandeng karo mata ora iso didelok. Sing nemplek meneh ireng-irenge mata luwih cedhak menemplek malah ora ketok. Lah mulane nek kula panjenengan sedaya meniku cacate akeh ki ora ketok. Nek awak dhewe goleki cacate awake dhewe ki ora iso iso. Sing gampang niteni cacate wong. Nah, sing apik niku dos pundi? Niteni cacate wong liya napa cacate awake dhewe? Nah, cara Gusti Nabi tuba liman syaghalahu aibu an uyubin binas. Berbahagialah bejo kemayangan wong sing ora kober
ngurusi cacate wong liya mergo sibuk ngurusi cacate awake dhewe. Niku sing paling bagus. Angger wong ora tau golek cacate wong liya ming koreksi awake dhewe mawon, iku termasuk wong bejo. Nah, kira-kira kula matur dhateng panjenengan ngaten menika, panjenengan kira-kira rumangsa sok metani awake dhewe menapa sok rumangsa metani wong liya? Ora sing jujur mawon pripun? Sing akeh-akeh ngoten nggih. Nek goleki cacate wong liya mesti ketemu. Nek goleki cacate awake dhewe rada ketemu. Mergo ngopo? Nemplek. Ngetos nemplek nggih. Saking cedhake iki dadi malah ra ketok. Nah niki nek cacate nang wong liya waduke didelok ketok gamblang kaya tukang ngene-ngene. Nek bahas wong liya tertil. Ini nek bahas awake dhewe cetil. Ora gelem iku. Tuba liman syaghalahu aibu an uyu binas. Berbahagialah bejo kemayangan wong sing selalu ngoreksi awake dhewe, selalu niti-niti awake dhewe, niti-niti cacate awake dhewe, ora kober ngurusi cacate wong. Kira-kira milih ngurusi cacate wong liya napa awake dhewe. Nah, muga-muga koreksi diri mawon nggih. Ben tambah saenipun. Wis senajan ala kaya ngopo anggere awak dhewe niku selalu koreksi diri, ora usah kokean golek cacate wong liya, insyaallah dadi wong sing apik, wong sing bener mungke Gusti Allah. Dadi wonten ing alam donya menika Gusti Allah saged dipun presani menapa mboten? Nang donya sapa ora? Mboten waget menang donya. Bisane wonten ing pundi? Kulo maujudin yasihu ayura, barang sing wujud iku bisa didelok nganggo mata. Mung wae terjadine iki ana sing alam donya, ana sing ana ing nek seneng donya termasuk kula panjenengan iku wujud nang donya iso didelok. Ane Gusti Allah wujud ning ora iso didelok nang donya. Bisane napa? Nah, kerajane wujud, Gusti Allah ki Maha wujud mung saking blerengi mripat. Allah iku jajane Maha jelas. Aqrabu min hablil warid, luwih cedhak katimbang otote awak dhewe niku. Cedhak banget. Cedak banget, terpadang banget, saking padangnya sampai raweroh. Ini tidak ngerti. Wujuhu yawma idzin nadhiratun ila rabbiha nadhirah. Kabeh wong sing mukmin bisa ana ing akhirat, wajahnya itu bersinar, wajahnya bersinar mencorong, bisa melihat Allah. Ono sing setahun sepisan, sebulan sepisan, seminggu sepisan, sedina sepisan. Dadi intine Allah bisa dipresani ono ing akhirat, nalika ono ing donya ora iso dipresani. Kita nang donya ora iso mresani Gusti Allah. Sebabe napa? Mergo apes utawa mergo cedhak banget. Niku deling-eling nggih. Nek upama takoni anake utawa putune, ngoten lho. Mama utawa bubu utawa papa. Nah, Gusti Allah ke jajane nang ndi to? Sampeyan aja jawab pripun? Apa nang ngisor apa nang dhuwur ngono pripun sampeyan jawab? Ora nang ndi nang ndi, ngono nggih. Ning ana-ana. Ha nang ndi? Ora nang ndi-ndi. Nang dhuwur ora. Lor kidul ora kabeh. Pokoke ana wis ra ketok ngono mawon. Ana pira? Siji apa loro? Setunggal napa kali? Setunggal. Ngopo kok ora loro? Aku tak gelut ngono to. Nggih to? Pangeran kok loro gelut ngono. Siji kepengin gawe wis
langit spesies nggawe bumi yang ku tarung tadi ini di Gusti Allah ke si cita ora iso didelok nganggo mripat, mergo mripate apes saking cedhake mripate ora weruh, ngoten nggih. Dadi nek takoni anake utawa putune ngopo Gusti Allah kok ora iso didelok? Sebab ora kuat mresani Gusti Allah. Kok ora kuat mergo lek ngopo? Mripate apes. Ngono nggih. Kira-kira ngoten iki mangke jenengan kelingan ora? Wong iki nek ngajur rampung wis ngantuk. Ngantuk dimpreh mon kaya kula ngantukan. Jale wong ngaji perno-perno nggih. Ahad niku, ahad iku ra unjuk esuk ta nggih? Ahad niku lho. Dadi ana sing saka ngomake niate tukang ngaji, nang tekangke minggu HP wae. Mretheli jagung. Dadi nang kene iki ora kok ngaji teko mengeterke awak tok. Tekan kene kancane do ngaji ngrungokke dhek nggo HP-mu takone opo ngaji? Ya mbuh ramen banget mau. Oh, Sontoloyo iku. Nggih nerangke ngaji ilmu ora ngerti. Ikulah saya ingatkan khususnya nang anak-anak. Aja kesengsem karo HP mesti rusak. Angger kesengsem karo HP mesti rusak. Akali rusak, sel-sel otak akan rusak. Takpan ke bangsa kesehatan. Ini secara agama seperti itu. Mripate rusak, otak rusak. Iki nek sering-sering ngepen kaya ngonten niku. Aku ngeneh nek seneng HP iki nggo kok HP mawon. Sing didelokke apa ngono to? Nggih to? Ya Allah, muga-muga anak-anak putu kita aja sampe nemen-nemen nggih. Dadi nggo HP yo dibatesi ngoten lho. Mesthi rusake nek nggo kan HP, mesthi rusake, mesthi rusak. Ngandelo mawon. Kula ngomong kaya ngeten iki mang angen-angen titeni jajal ngoten. Wong sing tukang kopian nggo HP, main-main HP kok ngoten iku mesthi rusak ora kena ora. Ah kejebane wong tuwa-tuwa ming sak madya ngoten nggih. Ning ana wong tuweke ora ngono ming pacaran wae. Wong tuwek kaplak yo pacaran. Ning ora sampean nek sampean orang baian. Bismillahirrahmanirrahim. Mata zalu qadama abdin yaumal qiyamah hatta yus'ala an arba'in. Besok nang dina kiamat wong iku bakal ditakoni patang perkara. Siji an umri fi ma'afna. Kowe diparingi umur nang alam donya digunake kanggo apa? Dirusak kanggo apa? Umur multi iku digawe apa? Ge foya-foya nang alam donya, ge seneng-seneng apa ge ngibadah? Iki sok bakal ditakokke. Tur ora kelakon gorok, saniki bisa gorok. Tapi besok ora ana gorok iku ana. Semua jujur. Nang ngersane Gusti Allah tidak ada yang bohong, pasti jujur kabeh. Kowe diparingi umur karo Gusti Allah digunakake apa? Ge ngibadah apa maksiat? Ge seneng-seneng apa ge taat? Iki besok bakal ditakoke. Akhire kok sampean iso jawabe pripun? Kanggo maksiat apa kanggo taat? Napa? Ora mesti. Soale ngeten. Saiki meni arep ngenceng, aku so nek ditakoni arep meni getuat, so nang kono bisa lali. Engko karo Gusti Allah ke dibener iki bener niki. Engko mesti cangkeme jujur. Kula teng alam donya menika ingkang kathah cerewet. Nah, ingkang kathah madoni wong, ingkang kathah ngune-uneki wong, iki sok nang alam akhirat kaya ngene iku. Sing tukang unek-uneke wong ya nang kono bakal konangan, sing tukang apik ya bakal konangan. Mila kula sok ngeleke bisa wae. Sadurunge mati
iku sak durunge mati iku supaya istighfar dan tobat, supaya mati itu tidak dalam keadaan punya dosa. Allahumma amin. Saged napa mboten? Insyaallah. Muga-muga nggih. Wis arepa dosane isih kaya kula jenengan ku sing duwe dosa terus mawon. Istighfar aja lali. Khususe lebar asar ping pinten? Pitung dosa sak bisa-bisa aja le ajege mawon. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Syukur bar salat, bar salat, bar salat ngoten. Sina melorot wan syababi fi ma'blah. Sifat nomu, sifat mudamu nome digunake kanggo apa? Kowe diparingi nom nang alam donya mbiyen kanggo apa? Kanggo ngibadah apa maksiat? Kanggo golek-golek apa cewek? Nah, kuwi. Iki sok bakal ditakono mang angen-angen. Sifat mudamu itu untuk mengaji ilmu agama atau untuk sekolah atau untuk ibadah atau untuk apa? Semisan umure bakal ditakoke. Diparing umur kanggo apa? Ngibadah apa ora? Seneng meloro nommu. Sifat mudamu kanggo apa? Ge puya-puya seneng-seneng nuruti nafsu apa ora? Iki bakal takono. Mesti jujur sesuk sampean. Saiki iso bisa nutup-nutupi nek saniki wong jajan ngene lho. Muti dhewe upamane lho nggih. Muti iki jajane iki ya manusa biasa. Njer piye? Dipulas-pulas iso mawani mulas-mulas. Aku wis jane krana Allah. Ning jane jerone ora krana ewa. Iso mawon. Soalnya apa? Lidah itu tak bertulang. Karena tidak bertulang, licik. Ngerti mboten? Ngerti licik mboten? Dadi biasane cangkem iku iso nggoroi ati. Ning sok bakal konangan, mesti konangan besok. Ras mang sok pura-pura, aku iki cara jawane iki jujur mboten usah. Dah ketoke mawon sing apa? Saanane aku rong iso jujur, aku kurung iso apik, mula aku tetap berusaha sing apik. Aku tetap isih nuruti nafsu mawon. Aku lek kaya ngene iki mergo apa? Karena Allah. Lesane ning jerone ora, aku kepengin masyhur. Ngerti masyhur? Kepengin ter nek kepengin terkenalke nafsu napa mboten? Nek cara nafsu seneng wah, seneng ketok, wah hebat, gagah, gaya. Iki nek cara nafsu. Nanging nek cara agama ora. Terkenal iku nek cara umum, cara nafsu, tapi nek cara agama terkenal iki madhmum, tercela di dalam agama. Al-khumul mamduhun. Ora seneng terkenal di masyarakat itu termasuk terpuji dalam agama. Tapi seperti ini tidak ada yang menerangkan mergo apa rapayu. Nggih. Apa yang saya sampaikan itu agama. Tapi biasanya nek wong itu nek ngaji upama nang kalangan umum sing ditoke sing gagah-gagah sing apik-apik sing ketoke apik-apik. Ora ngoten nggih. Kula mboten usah. Ora usah kaya ngono nek kula. Ado kaya ngono iki monggo. Nek kula takoke opanane mawon. Sampeyan ngrungokke tengik ya luweh, ora ya luweh. Sing penting kula menekake agama iki sak ngene iki lho. Ana sing jenenge munafik. Munafik apa? Cangkeme ro atine iki ora cocok. Ngerti mboten? Lesane manis. Lesane koyo aroma manis. Tapi hatine sebetulnya tidak. Dadi don kun manggisan wala takun dondongan. Ngono to? Jadilah orang itu sebagaimana manggis. Aja dadi koyo don. Buah manggis itu ibaratnya orang yang iman, orang yang mukmin.
wong sing jujur, wong sing bonafit. Mergo undur-unduran iki jawaban ana pitu jerone mesti pitu ora kena ora. Sampane ora ngendel tuku manggis yo. Ngecek Muti kok ngomong kok ngene tuku manggis. Engko bar ngaji tuku manggis. Jajan diplotot engko iki silite kok ana pira? Iki ana apa jenenge yo? Undur-unduran iki lho. Napa to jenenge iki? Ya undur-unduran iki kok ana gantelan ana sing ngisor ten kok. Ha sing ngisor ki anggar ana 5 jerone mesti 5, ana 7 jerone 7. Itu mesti. Iku ibarate mangkes iki kodine wong mukmin sing jujur. Wala takon dondongan aja ngasi kaya dondong. Japane ngono alus. Wah, nyeliki. Ikulah wong munafik itu seperti itu. Munafik iki dondong. Ngerti mboten? Krungu pura sampean. Kon dondongan apa kon manggisan? Kon manggisan wala takon. Ngono. Kon tawonan wala takon laleran. Jadilah orang yang seperti tawon, lebah. Aja dadi laler. Ane tawon iku ngetokke madu, madune manis api kena nggo obat. Diterangke nang Quran. Menawi kon ngasalan jadilah seperti lebah. Wala takon laleran. Aja dadi kaya laler tukang racak. Ndak si kiai ya dicoki. Ndak si presiden dicoki nggih mboten? Amane kon melekan wala takon ler-leran. Dadi wong sing melek aja ler-leran mawon. Aku ngantuk ngaji kok ngene iki sik lang ngene-ngene. Ana mawon. Sing nomor 3 rungake. Kok piye to kae? Besok nanti nak kiamat tu bakal ditakon no patang perkara siji napa wau umur diparing umur kanggo apa nomor loro napa muda sifat nom sifat muda itu digunakan kanggo apa ngibadah apa mak siapa si nomor telu diparingi bondo min ayenak tasabahu dari mana kamu hasilkan harta itu. Le nyolong apa le dagang? Le ngenai apa le nyolong? Ora ngoten ta nggih? Bakal dianu napa bakal di seks apa dikisar. Min anak tasabu. Kuwe duwe bondo iki le nyambut gawe apa? Apa bener-bener le korupsi? Apa le ngewei? Apa le ngapusi? Apa le glibeng? Ngerti glibeng? Awang biasa yang mengesek jamaah saya kira aji-aji penggelibengan. Ini bakal ditakono. Apa itu sih nomor 4? Wan ilmi, ngelmu ini bakal ditakono. Di ngamal ke kanggo apa diparingi ngelmu itu? Kuis diparingi ngelmu digunakan kanggo apa? Di amal ke apa ora? Lah wong nek ora gelem ngamalke ngelmune wa alimun bi ilmihi lam ya'malan mu'adzabun min qabli ubadil wasan. Cara Imam Ibnu Ruslan nang kitab Zubat mengendikaken wong sing ngalim iku nek ora nglakoni ngelmune Allah bakal niksa terlebih dulu daripada Allah menyiksa penyembah berhala. Wa alimun bi ilmihi lam ya'malan mu'adzabun min qabli ubadil wasan. Orang yang tidak mengamalkan ilmunya akan disiksa lebih dulu daripada menyiksa penyembah berhala. Aniku, asaiki ne upama duweni ngelmu nanging ora diamalke ngene ku wau. Mula sak bisa-bisa wong buahe ngelmu ki apa to? Diamalke. Nggih, Pak Tan?
Jenengan sedaya ngaji kali kula ora usah njuk kuwah kudu pinter-pinter ra, sing penting lek nglakoni. Ngoten nggih? Sing penting lek ngamal, ngamal kiniku. Ora kok geoke-okean ngelmu itu ndak. Jenengan diparingi ngelmu iki ora kon ge mufaraqah wal jidal untuk berdebat, berbantah pada orang lain itu tidak, tapi untuk diamalkan. Anjone sing ngamalke ngelmu piye? Untuk mendekatkan diri kepada Allah, untuk menghindari atau membelakangi dunia, terus ngadep nang akhirat. Niku jajane nek ngaji kula panjenengan sedaya ingkang jujur ngaten menika. Dadi buahe ngaji ngelmu iku diamalke. Nek wis oleh ngelmu diamalke, ampun. Nek wis diamalke apa? Golek ikhlase pripun supados ikhlas. Muga-muga ngaji kula panjenengan sedaya diparingi ikhlas sedaya nggih. Para bapak sapa ibu ingkang minulya sedaya. Ingkang nomor kalih golongan Al-Mursiyah. Aktsaru sifatillahi makhlukun. Utai oke-oke sifati Allah iku makhlukun. Golongan Mursiyah etikote sebagian akeh sifati Allah iku makhluk. Iki cara golongan Mursiyah. Oke-oke kebanyakan sifatnya Allah itu hadis apa jenenge makhluk. Nah, sing bener bukan semua sifatnya Allah itu qadim. Kabeh sifat Allah iki ora ana sing makhluk. Ora ana sifat Gusti Allah kok makhluk. Kabeh sifat Allah iku mah apa jenenge qadim. Ngaten. Sebab apa? Allah Maha Qadim, mau dhisik ora ana kawitane. Nah, semono kok sifat ya qadim ora kelakon sifat anyar mboten. Lajeng ingkang nomor 3 golongan mutaziqah. Ja'alu padha ndadekake sapa golongan mutaziqah al-bariyah ing Allah Subhanahu wa taala fi kulli makanin ing dalam saben-saben panggonan. Artosipun golongan mutaziqah golongan sing duweni keyakinan bahwa Allah itu bertempat di mana-mana. Ja'alul bariyah subhanahu wa ta'ala fi kulli makan. Allah itu ada di mana-mana. Nang dinggon ono, kene ono, nang kono ono, nang dindi ono. Iki cara golongan mutaziqah. Ini saya masih ingat pernah mendengar di TV itu. Ada seorang yang pintar. Allah itu kan ada di mana-mana, ajar ini. Aku madek. Allah itu kan ada di mana-mana. Di mana saja kan ada Allah, jar ini ngono. Oh, iki berarti kau multaziqah. Oh, nek anggar muni duweni pedoman, duwe keyakinan nek Allah itu ada di mana-mana, berarti golongan multaziqah. Kemutan badan. Jenenge apa? Nek cara multaziqah niku Allah kemanggon, Allah itu bertempat. Nanti yompo jarine mereka di mana saja ada Allah jarine ngono. Kalau kita berkeyakinan tidak seperti itu. Allah itu ada tapi tidak bertempat. Anjur saiki nang anggon nanti orang nang ndi-ndi, orang nang dhuwur tidak. Sing jelas Allah itu ada tidak bertempat. Ampun. Qala Abu Hanifah man qala la a'rifu Allaha fis sama'i huwa ampil adi faqad kafara li anna hadha qala yuhimu anna lil haqqi ta'ala makanan fa musyabbihun hadha raddul mutaziqah. Artosipun ngeten Imam Abu Hanifah ngendika sapa wonge sing kondo la arifullah, saya tidak mengerti Allah. Entah Allah itu di atas, di langit atau di bumi. Iki ngono. Wong sing kondo, saya tidak ngerti Allah itu di langit atau di bumi. Orang itu sudah dikatakan orang yang kafir. Faqad kafara. Ngopo sebabe? Li anna hadzal qawla
Sebab ucapan tersebut itu menimbulkan bahwa Allah itu bertempat. Buah nang dhuwur, buah nang ngisor, ngoten. Mula aja sampai kita jawab Allah ki nanti nang dhuwur salah. Seperti sebagian orang Wahabi di Mekah itu. Nah Mekah itu ada orang Wahabi, wong sing madzhab Wahabi. Berkeyakinan bagaimana? Allah nang aras. Nang dhuwur langit, ngaraskin dhuwur langit sap itu tidak benar. Cara wong Wahabi, sebagian wong Wahabi loh, berkeyakinan Allah itu di ngaras. Ajare ngono, mulko awak dhewe ndungoke don marmunggah. Lho awak dhewe ndungo marmunggah ki ora berarti Allah nang dhuwur. Kita nyuwun karo Gusti Allah iku madhep munggah niku ora kok berarti Allah nang dhuwur iku mboten. Lah nek Allah kenang ngaras, padahal ngaras itu tempat kerajaan. Kalau begitu Allah itu bertempat. Lah nek Allah bertempat berarti padha karo menungso. Padahal mukhalafatu. Nah niku lho, Allah ke sifate mukhalafatu lil hawa tidak beda apa tidak padha ora padha karo makhluke. Maksudnya mukhalafatul hamad disiki ora padha karo makhluk. Nek makhluke manggon, Allah ora manggon. Niku lho. Sekali lagi, Allah itu tidak di mana-mana tapi ada. Aja domoke Allah itu di atas atau di bawah. Wong itu kafir kalau seperti itu. Imam Abu Hanifah ngendikakan, sapa sing kandha Allah iku kurang ngerti. Mbah nang dhuwur langit apa nang bumi aku ora ngerti. Wong kandha kaya ngerti wis dikatakan wong kafir. Mergo apa? Iku nimbulke kata-kata nek Allah iku bertempat. Nah, mulane kalau matur sebagian wong Wahabi iku ana sing kandha nalika kula kelingan biyen nalika kula te Mekah kemutan sebagian wong Wahabi ngomong. Ayo Allah kene nang dine ora nang dhuwur. Aku lho ngomong. Ana dojo piye panek ngene iku nek cara basane mriki ra ngoten nggih. Ana dhuwur nang dine ora nang dhuwur. Ah tak ganyong ya njuk ongklang-ongklang aku ngono. Ning biyen nek kula taun 78. Nah, biyen tem mriko pernah ngomong ngoten iku. Lajeng berdebat sauntara kalih panjenengane kono ngiyakinke Allah iku nang aras, saya tidak. Jare ngaras iku tempat. Jare mriko ayo mangkon. Ngaras iku tempat. Ayo mangkon nang aras kuwi. Jare innallaha 'ala arsyis tawa. Jare Qur'ane ngono. Ya aku menang bae. Kon dalil innallaha 'ala arsyis tawa. Gusti aku ki manggon nang ngaras bersemayam di ngaras. Lah nek cara kula menang cara nang tafsir Jalalain istawa nganggo mana istaula. Ora kok Allah itu bersemayam di ngaras itu tidak. Tapi Allah menguasai ngaras. Ora kok semayam. Ngaras itu gede-gedene makhluk. Gede-gedene ciptaan Allah adalah ngaras. Nah dunia saya sini ki karo ngaras burung apa-apa nih. Lah Allah itu nguasani ngaras apa meneka ming do dunia saupit. Ngene lho. Paham badan. Lah sing kula terus sing ngeten. Wis sak ngene Pak. Wektu niku kula betah ceret napa teko, ngertos teko nggih. Karo gelas. Iki gelas kosong Pak. Iki teh. Sak durunge gelas iki tak kei banyu, iki kosong. Kosong apa ora? Iya kosong. Terus tak curi banyu. Tek. Wis weruh iki banyune. Anjuk kepiye to karemu iku? Maksudnya banyu teh karo gelas iki dhisik ndi? Tangone iki kuwi. Ayo dhisik gelase. Oh, dhisik gelase. Tae keri berarti. Berarti ngaras karo Gusti Allah ki dikek ngarase. Amangka sing gawe ngaraske Gusti Allah ki arep piye? Wes kok ora semeng perno-perno kuwi mar bingungi jarene ngono. Oh, goblok aku ngono. Biyen taun 78 kok tasike mutan iku.
untuk perdebatan masalah Allah ke nang dhuwur apa ora. Saya tidak. Nah niki wong nyotoki napa niku anggo ceret banyu karo gelas niku. Ha gelas iki rak ngaras cara jawane wong wadah. Ha sak durunge dikei banyu teh rak ana dhisik to niku. Ha mongko sing gawe ngaraske Gusti Allah. Kepiye to niku ya akhir jare wis resmeng werna-werna. Bingung ki kuwi ngaji ngelmu mantek haram jarine ngono. Mergo ngaji ngelmu mantek itu haram nek cara piyambake. Nek aku ya luweh-luweh kuwi sak karepe ngono. Arepne haram luweh ora luweh. Ngaji mantek kanggo njaga lisan supaya bener kok, nggih kan? Para bapak sapa ibu ing kami mulya sedaya. Terus akan nggih. Kalau wau matur golongan Mu'tazilah berkeyakinan bahwa Allah itu ada di mana-mana. Berarti Allah bertempat. Sing bener, Allah tidak bertempat. Ora manggon, ora nang arah lor kidul wetan kulon ngisor dhuwur tidak. Anjur piye? Sing penting ana. Ana pira siji. Lan selalu meresani dateng kita. Sembarang dingah kula panjenengan sedaya bergerak menapa kemawon preso. Aja sampai duweni keyakinan aku ke wong utange oke apa Gusti Allah ke prapreso apa piye. Preso kabeh uni-uni jenengan kula panjenengan sedaya niku preso. Sing sampai sok ngapusi dadi wong munafik iki preso. Sing ketok sampean muni alus ngoten nggih. Omonge iki alus, omonge manis, canggih. Nek kanggone wong umum gak ngerti, ning kanggone wong sing wis ahli marifat kanggone Gusti Allah, wong sing ahli marifat nang Allah. Bohong orang itu bohong, bohong orang itu bohong. Mergane ngopo? Selembut apapun air masih lembut hati meronco. Nggih mboten? Sak lembut-lembute banyu isi lembut atine menung nanging Gusti Allah ki mau preso, Gusti Allah ki mau murah paring kaweruh karo sebagian kawula sing bisa ngerteni sebagian atine menungsa. Amuga-muga awak dhewe niki termasuk golongan wong sing bejo mawon nggih. Para bapak sapa ibu ingkang minulya sedaya. Kalau wau golongan Mu'tazilah berkeyakinan bahwa tidak ada siksa kubur, tidak ada nikmat kubur. Ngoten nggih? Ana cara kita wonten apa mboten? Siksa kubur iku ana, nikmat kubur ya ana. Sebab Allahumma inni a'udzubika min adzabil qabri wa min adzab. Ah iku nek bisa sak bisa-bisa nek salat iku tetep diomongke apa diucapake. Ane upama bar salat ora iso. Ah sing penting nek lebar marike gelem maca surat Al-Mulku. Ngaten nggih? Tabarakalladzi biyadil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Semaca mboten? Muga-muga ditolak siksa kubur nggih. Dadi wong sing ngajege surat Tabarok Al-Mulku pada maghrib iki diamanke saking siksa kubur. Dadi ora ana siksa kubur. Nek nang kubur kok ora ana siksa, bangkit saka kubur aman ora ana siksa. Allahumma amin. Amuga-muga kula njenengan separingi aman sedaya nggih. Para bapak sapa ibu ingkang minulya sedaya. Mung wae kelapa mun matur, sak bisa-bisa kita mati ki wis di ngapura dosane karo Gusti. Ya apike istighfar napa mboten? Apike senajan isih enom latihan istighfar kemawon. Nggih to? Sale ora ngerti lek mati kok. Mati ini kapan? Orang ngerti ya, saya ki upama sesuk mati ya kena, sesuke ya kena, kapan mawon kena. Aja sok ngendel-ngendelke aku isih enom. Sesuk kena lho modar. Aja ngendel-ngendelke aku isih enom, aja ngono. Sing tuwa paringi panjang umur ya ana.
Nggih kan? Wis kira-kira arep mati kapan sampean? Milih. Sing penting diparingi husnul kapan maun monggo. Namung napa? Sak kersa sak monggo kersa Allah. Kula njenengan sedaya namung nunggu giliran. Biasane giliran sing gasik sing tuwa. Nek biasane, nah sing ora biasa ya nom dhisik kena. Mereka apa? Wong sepuh nyuwun karo Gusti Allah supaya umure ben panjang kanggo ngokeh-okehke ngibadah. Ha niki, mulo kadang-kadang diparingi yuswa sing panjang, wis wong tuwa kok ora mati-mati, ha oleh berkahe Gusti Allah. Mereka apa? Ahli ngaji, ra ngoten nggih. Akhire diparingi panjang yuswa sing berkah manfaat umure kanggo ngibadah. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah salatullah salamullah ala Yasin Habibillah salatullah salam saking roko kita pake kita pake narangake warna limo salatullah salamullah ala Taha Rasulillah salatullah siji nomor siji arwahe poro ambiya nomor loro nomor loro arwahe poro syuhada rasa duwe laku salah salatullah salamullah ala Taha Rasulillah salatullah salam
yasin hamimillah. Nomor lima, nomor lima arwah wong kang turoko ingkang nyimpang, ingkang nyimpang dawuhe kang moho mulyo. Salatullah salamullah ala ta'a rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Arwah kang oh, arwah kang oh, zaman kelanggengan bisa pena, bisa pena kepena nganggo lantaran. Salamullah ala yasin habibillah. Kanti usah, kanti usah hane kang tinggal mati, koyotene koyotene kirim wacan Quran suci. Salatullah salamullah ala ta'a rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Mula siro, mula siro ahli waris do ngerti yo, apa maneh, apa maneh siro kang tunggal agomo. Salatullah salamullah ala ta'a rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Kalau teras kengge jas setengah jam kuat pura ya, terus kengge saya oke, saya oke ganjaran ini. Ini yo nek ikhlas. Nek kedumelan yo orang. Suwe iki nek ikhlas lek ganjaran, nek kedumelan yo ngaji yo ora gelem medhun-medhun nang salah nguyoh barang. Nang nguyoh atau nguyoh ora mang protes. Babakan mengen masalah salat. Taelike ora kena sering nggih. Besok sampun wong sabah sekolah terangkan ngamal sing paling pokok diteliti pertama napa? Salat. Nek salat iku apik semuanya bagus. Nek salat iku elek liyane elek. Lanjut saiki supaya apik piye? Salat sing apik iki piye? Salat sing netepi syarat rukun serta adab-adabe. Salat rukun tetepi, adabe tetepi. Saiki upama salat iku nek upama ora tumakninah ki kira-kira netepi rukun napa mboten? Mengko okeh napa mboten? Okeh. Sampeyan napa kula krasa napa mboten? Lek ngaji ben dina ning lek tumakninah ora.
biasane salat sing ora tumuknina iku nek bangkit seko iktidal. Tasruku sami Allah liman hamidah ora tau do jejeg ajek. Iki sing tak titeni koyo ngenten niku. Lanang ra wedok padha wae. Dadi kula ngeleke khususe tangi seko ruku bangkit seko ruku sami Allah liman hamidah anteng sik. Aja goyah-goyah. Rumang saya niki anteng, urung anteng. Saiki narile gampang ngene mawon. Nang layangan iku mawon, Allahumma sholat sami Allahumma hamdak. Nyambi namat ke layang rek, wis salat iki anteng apa durung sampean iki? Temriku niku mawon. Niki kula ngeleki awak kula dhewe. Khususnya awak kula lan panjenengan nek krasa. Muga-muga krasa nggih. Aku ora mboten kok serik, mboten sama sekali. Wong iki ya untung ya panjenengan Ki Ambah. Upama mangke sampean salate bener sing kepenak ya sampean aku mung sak dermo ngelikke. Nek sampean upama salah tak elikke ora gelem, iki malah rugi sampean. Pokoke jenengan ngeten, ngaji te mriki nek teko dielik-elik muk dikelik ngelikke sak pol-pole teko luweh. Muni kaya ngopo-ngopo teko nengke mawon mukti niku. Teko luweh mawon nggih. Sing penting sampean sak bisa-bisa merubah sikap. Sami Allahu liman hamidah. Iki nek tangis koruko iki biasa rasa tangane sik kluwa klawing iki rasa batal salate. Kon kadang-kadang salat bendina ora tau gatekke ya temriku niku. Ngaji bendina salat bendina ring tau ora tau gatekke salate. Iki salate ora ana apa-apane. Mula ana salat ping 100 rekangat. Tidak ada nilai. Ana wong salat 2 rakaat netepi syarat rukun, adab-adabe tetepi. Sing 100 rakaat 0 lebih bagus 2 rakaat sing ana syarat rukune. Mudeng mboten? Ora usah sang gumgemi ganjarane piro ganjaran ras mantakon ganjaran. Nek ganjaran niku anggar teko lakoni mesti metu ganjaran. Ras mantakoe ganjaran piro ora usah. Sampai nek kepengin delok longan gawe yo amben wis otomatis longane ana. Nggih to? Sing penting sampean nglakoni salat netepi syarat rukun ganjarane mesti ana ora kena ora. Rasman takon ganjane piro nek dikir iki piro ganjane piro rasman kok kan takon ganjaran nek kok kan takon ganjaran kok ora sampean mes seneng lek ganjare wah ganjane semene aku 100.000 salate aku tak 100 rekangat 100 rekangat ning ratu makninah iki ora kanggo kabeh kesel tok kaya dene pitik ngengkremi ndok kuwukan netes apa ora amula kuwi ngeleki srek napa mboten sampean. Iki sing tak eleki iki awakku lho iki. Aku ngeleki awakku dhewe ning karo sinten? Allah. Kali kula to? Oh sampean. Ya syukur nek krasa. Iki ngeleki ngene iki kok nek isa wis ra tumone jajal kok titeni. Iki mulane mung apa Mas Muti kok salat wae ngopo? Salat iku sing penting tenan lho. Salat iku penting. Senajan ra iso maca ke luweh, ora iso maca. Sing penting tumakninah niku lho. Ora iso maca Fatihah ra apa-apa. Kena. Allah Akbar. Fatihah iso meneng. Meneng ra iso pendem. Ora iso. Nggih to? Ora kudu maca-maca ki nek iso. Sing kudu diwaca ra namung 5. Ana Allahu Akbar, ana Fatihah, ana tahiyat, nggih to? Ana selawat, ana uluk salam. 5 tok liyane iku wis sunat. Ha iku sing wajib miku. Lah upama kok 5 iki ora iso piye? Ora apa-apa. Ning sing penting kudu gelem ngaji. Anak wis ora iso ora ngaji ayo neraka. Apal ora salate ora apik, ora ngerti sing diwacake pira BODO. Nggih kan? Nek
BOD ugi panggonane neraka. Kejapa nek BOD ugi ahli ngaji swarga. Mereka ngopo? Ngaji ora iso-iso, ning tetep ngaji ahli swarga. Wis ora iso ora ngaji neraka. Milih napa? Neraka napa neraka? Niki mulane sak bisa-bisa kula nek upama nerangke mengenai babakan salat. Ora perlu cemas, ora perlu bosen, ora perlu jengkel, nggih. Sebab apa? Iki sok kula jengkel salat iku bakal ngadem lho. Mang sampean angen-angen. Mukti ngomong temen iki niki sampean sok kelingan lho. Besok ngadem nang ngarsane Gusti Allah wa barazulillahi jami'a. Wa kullu ma'ati yaumal qiyamati farda. Semuanya akan mengadap ke pengadilan Allah secara pribadi, secara individu, kabeh dewi-dewi. Bakal ngadep nang ngarsane Gusti Allah. Engko bakal nang kono ketok. Kae mbiyen aku nang koripan ngaji. Oh iya kae aku jaman semono kae ngantuk. Ketok. Arep piye? Ayo ngantuk meneh yu. Muntak ngantuk wae. Kokian. Apa jenenge iku? Cilat apa-apa. Wis iki ora sampean, aku ndareng menyeneni wae. Mung tu nyeneni, ora nyeneni mung ngunekki. Ora apa-apa, sapa ribu jol ngapura nggih. Sepisan neh nek salat tumakni tumanina rukun apa sanes? Rukun kanding rukun ra kena ditinggal. Khususe sami Allah liman hamidah sing anteng rungokke engko. Sing anteng. Engko nek isa praktekke. Nang kene kelingan kok nang mah lali. Ya sesuk ora apa-apa ngaji meneh. Ngoten nggih? Nah terus saiki nek upama dang sujud. Subhana rabbiyal ala pimpinan. Nek iku ora pateng anu lho. Ana sing pedoman sementing ini mau ceping telu, ping telu, ping telu, subhana rabbil azim, ping telu, subhana rabbil ala, ping telu. Ora kuwi. Kuwi ra waca ki ra apa-apa. Sing penting tumakninah kuwi lho. Arep ora maca subhana rabbil azim, ora usah ra apa-apa. Sing penting cek sujud tumakninah. Tangis kok sujud tumakninah, sing anteng. Ana sing ini maca subhana rabbil azim ping telu, sing penting lima maca ping telu, subhana rabbil ala ping telu. Pirang tahun? Wis 50 tahun kodho salah dosa iki. Iki rasa kabeh salat niku ngono iki. Niku nek arep ngerti. Dadi salat ki nek ora sah wajib kodho. Mongko kaya ngono iku le duwe keyakinan piye? Keyakinanku lek maca subhanallah utawa subhanarabbil azim ping teluke pel biyen awet cilik. Han terus saiki nek antenge ra perlu, sing penting lek maca kuwi salah. Sing penting tumak nina ora maca ya ora apa. Saged paham mboten? Sale ana wong sing ngoten niku. Iyalah iki pile wis wong tuwek ngono rerek ya apa iki. Nggih kan? Wis tuwa le. Sing penting pedomane ping telu ping telu. Ah mongko ora tau tumak nina. Nek soal kejan blas gak tumak nina. Ya iki ora tau kanggo ngono iku. Nek mantan wis deleke ya wis. Iki wajib kodho ora wajib kodho. Ane ora dikandani utang karo Gusti Allah. Ajeng pripun iku? Ame muga-muga awak dhewe di ngapura dosane nggih. Kira-kira ndek utang karo Gusti Allah mboten? Tau ra salat apa mboten? Ora ibu-ibu sing lanang lho, nene ibu-ibu ngono pancen ra tau salat biasane ngono. Nek dong meniku nggih to. Ampane ra oleh salat. Ini wong lanang iki lho. Wong sami nikah kake tetep ana sing rada bandel masalah salat iku. Nggih to? Sale ketok potongane kuwi. Ning biyen. Nah, mandang istobat alhamdulillah gelem ngaji ya muga-muga di ngapura Gusti Allah. Innal sayiat innal hasanat yudhibnas. Ngamal sing apik iku minangka nglebur ngamal sing ala. Dadi biyen-biyen sing apik lakon bajingan tengik. Terus akhirnya ngecu nyopet garong maling ngapusi nglibeng. Wah, iku lakoni kabeh. Akhirnya tobat karo Gusti Allah. Tobat karo Gusti Allah.
di ngapura dosane karo Gusti Allah ataibu minad dambi kaman randa balah wong sing tobat saking ngersani Gusti Allah iku kaya dene wong sing ora duweni dosa. Allahumma amin. Muga-muga kula panjenengan sedaya di ngapura dosane karo Gusti Allah dadi golongan wong ahli swarga kabeh. Wong-wong sing ngaji kali kula nang dia nang jaba apa nang dikiwa tengen sing ora tau weruh rapopo kula tetep ndongake mawon nggih. Ora usah semelang aku ngaji ora tau weruh muti ora apa-apa muti biasa mawon. Ngaji ora kudu weruh mung apike nek weruhke mergo oleh barokah Gusti Allah. Aja saiki nek pemenang ngado ya oleh barokah mung sithik. Ngene to? Arep gasih ora iso, adoh ya ora apa-apa. Nang galengan ya ora apa-apa. Saiki pemenang lewat YouTube ora apa-apa iki ya padha wae oleh ganjaran. Kabeh tetep kula ndungake nggih sapa sing ngaji kali kula sing gedhe sing cilik tuwa nom dudu rondo sing ayo rondo-rondo kuwi sing lewat nang YouTube ya tetep kula ndungake muga-muga tetep diparingi ganjaran sing akeh dadi golongan wong ahli kabejan kabeh dadi golongan ahli swarga sedaya. Monggo jumeneng sedaya. Ya Nabi salam alaikum, ya Rasul salam alaikum, ya Habib salam alaikum, salawatullah alaikum. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawat Asyarang kal badar alaina fahdafat minhu budur mitla husni maraina kuntu ya wajah surur ya salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaik anta anta badarun anta nurun faqanur anta insi ruwani anta misbahus sudur ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Bismillahirrahmanirrahim.
alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma fil lana dhunubana wa la ta'lamu shaykhina wa dinim wal haqqun alaina wa li jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma ya Allah, kita nyuwun dateng panjenengan, kita jamaah pengawasan menika panjenengan apapun tentusanipun, panjenengan tetap iman Islamipun, panjenengan manfaat ilmunipun, panjenengan berkah rezekinipun, panjenengan berkah yusmanipun, panjenengan tentrem keluarganipun, tetes golongan ahli swarga sedaya, panjenengan sukses cita-citanipun, panjenengan sukses cita-citanipun, panjenengan sukses cita-citanipun ingkang dipun ridani panjenengan. Allahumma ya Allah, tanyun dateng panjenengan ke negara kita Indonesia menikah dengan paringan aman tentrem ayam masyarakat pun sudah pejabat pemerintah pun soal aparat pun paringan api tetas toyo. Allahumma ya Allah, tanyun dateng panjenengan kita jamaah pengawasan so anak putu kita sedaya terus golongan tiang kang salihin, terus golongan tiang salihin, terus golongan ahli swarga sedaya pun tebakan saking neraka pun tebakan saking musibah kami sifat rahmat panjenengan. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilna jannata mal abrar ya aziz ya ghafar ya rabbal alamin. Sallallahu ala sayidina wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.